Lu Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangik, kula ingkang sowan. Aduh, pripun sehat nggih? Sehat pangestu panjenengan. Nggih, saking Klaten bidal jam pinten wau? Mau jam 7:30. Nggih, lancar perjalanannya. Lancar. Nggih, syukur. Nggih. Lah rawuh mriki jam pinten niki, Pak? Dugi mriki kula jam 11. Sedasa langsung njung mriki nama transit. Langsung mriki wong selak pengen panggih panjenengan kok. Nggih, sami kula pun kangen kalih jenengan. Lah, nggih. Saestu. Soale panggih kalih jenengan niku Mbak Apri jan lek petuk pengen salaman, pengen ngrangkul. Alah ya Nggih, Allah. sami menawi kula panggih kalih Mbak Mimin yo jan pengen jotos raine. Kok dibenten-benten ke lho? Mboten saka gemes kula ngoten lho. Ki Cahya Kuntadi ingkang kinurmatan. Inggih kados pundi Ayi Dewi? Upami panjenengan mboten mirsani sisih mriki kedahipun panjenengan nggih gandanipun menawa kan kula menawa le dugi mriki riwuhin kula timbangane Dek Apri. Kedahipun dibageke kula sik secara usia nggih tuwa kula, secara kabisan kadewasan nggih mumpuni kula, secara dugi mriki rumiyin kula. Kok bocah wingi sore urung pupuk lempuyang kok dibageke. Oh jenengan riyen. Nggih. Mundur. Nggih. Iya. Aduh, assalamualaikum Mbak Apri. Sehat nggih Mbak nggih? Waalaikumsalam Pak Yoyo sehat. Alhamdulillah laris niki Agustus niki. Alhamdulillah ngantos niki roja raja awake niki. Ya ampun. Mbak Mimin. Aduh. Raidep. Lah piye ta, Lek? Kaya kesanget lho penyan bancine Mbak Ciladan jupeh ana sing enom terus sing tuwa dilirwake penyan menika kok ya. Mboten kleruku niku mboten Ampun pundi. dikulinake kaya ngoten niku. Jas merah jangan pernah melupakan sejarah. Sapa to sing ngewangi lara lopo pertama? Sapa to sing ngewangi prihatin? Lah, Lho sapa? menika. Yo aku to apa menungso kowe. Jadi Kok orang nesu? yang nyon sewu jadi jangan karena adanya orang baru menika terus ngantek nglirwake wong lawas mawon nganti. Nggih. Sing Wong lapas niku sinten? Nggih kula to. Oh, jenengan melu lara lapa? Injih. Rekoso kalih kula. Anjir zaman pandemi wayang niki ra nggih kula telen kok riyen. Pandemi 3 tahun jan mboten kemutan. Masa ta? Lah ya dipertahanke Kang Mas aku aja dijual aku ya ngono kuwi zaman pandemi. Kang Mas. Dapure. Nggih. Sowan wonten Sembah nuwun. segrumung. Sowan wonten segrumung. Merti dusun cok iki. Dalam rangka merti dusun. Kula dongaaken warga segrumung tansah pinaringan dirga yuswa, Amin. rezeki ingkang gangsar berkah barokah, Amin. tutuk momong putra wayah, ingkang sekolah pinter sekolahe, Amin. ingkang olah tatanen panenipun matikel-tikel, Amin. ingkang nembe meteng mugi lairan kanthi slamet. So nek anake lanang dadi lanang tenan, Tulen. nek metu wedok dadi wong wedok tenan. Tulen tenan. Aja kaya kowe. Kowe Ya kowe. Aku arep foto kan dok mutuk nih jane. Mutuk apane jenggotmu lho ra resik le ngerok. Jane bar ngasar ya wis tak kerok, wis tak cukur kok. Cukur Bar- neh. Bar mari kok selidik-selidikin rezeki tak banyu milih Kak sini. Aja nganti brewokan. Aku kok ndak ketok-ketokan Mas Imam lho. Mbok wis pri. Orang itu udah punya kehidupan sendiri-sendiri. Rasa paribasan buka aib konco. Lah, piye? Barang siapa membuka aib saudaramu kok dene mangan daging saudaramu sendiri lho. Daging saudarane kok dipangan tak ya ora anu to ora itu. Wis sing lagi treni. Terus jejere wong wedok. Heeh. Pinter njoro langit, sugih sundul langit wong wedok, paribasan bandamu duitmu ki omongke pegawe ngungkuli wong lanang, tapi imam keluarga lah teteplah laki-laki kudu tetep hormat. Oh, dadi Peh kowe artis kondang ngono karo wong lanang terus wong lanang tok kon ngumbahi, tok kon memeni kotang barang ngono kuwi ora itu agamae tetep imam dadi keluarga laki-laki. intine ki wong wedok ki sesuai kodratnya tetep dadi makmum. Makmum. Wong lanang dadi imam. Lah kan ya wis aku makmum kono imam. Lho. Mbok umume Mas mbok ya nyawang. Wedhus sing ngerti lanang wedoke kok jenengan kok ya ora Pose to, banget. Mbak Apri iki perlu tak takoki. Kuwi Dalam- dadi apa? Imam, Sampeyan dadi makmum. selek makmum sampeyan melu golongane wong wedok apa wong lanang lek salat jamaah ngono kae? Anu kok kula tenggen sekatan tengah niku teng dhuwure. Ya nek masalah ibadah ya anu apa mesti. Mboten kula nggih nek ibadah nggih
Lah ya aku ilek nggih teng ajeng to kula. Heeh. Tegese ning kiwa apa tengah dadi lak sing tengen ki Piyai Kakung, kiwa Piyai Putri utawa ngarep Kakung, mburi ki Putri. Jenengan manggen ning endi ngono? Ngarep. Lanang. Ngarep. Nggih. Alah. Nggih, merti dusun ingkang dipun-tindakaken dening para warga masyarakat Segrumung Desa Metesih, Mbojo Kendal mriki sangat luar biasa. Nggih. Niki persiapannya sampun pinten-pinten minggu. Oh. Dan panitia rata-rata adalah para kaum Karang Taruna. Karang Taruna. Muda-muda luar Ingkang biasa. aku lho wau Mas Anom, tasih Nggih. nggih, piyane Nggih. ya ganteng, Nggih. aku ya gelem. Gelem Lah serawung, piye to? gelem serawung karo sapa-sapa ora bedake ngono lho, Jes. Lah kowe engko nek misale dadi bojone Mas Anom. Mas, heeh. Engko nek anak-anak, Heeh. engko nyeluke ora ayah ibu no. Lah, piye? Ayah karo bapak. Ya ora ngono narkos ae ngono iki. Iki mung kandheking pangangen ngono lho, Jes. Iya. Aja dadi kasunyatan. Aku seneng melu wayangan kene iki yagane nom-nom kabeh ya, Jes. Dan marake ngene iki marake vitamin hati. Oh nek nom-nom ki marake vitamin hati. Ning ya iso ngrusak mental nek ra imane ra kuat. Lah mergane. Lho wong bagus ya kanugrahan ya cobaan lho. Wong ayu ya kanugrahan ya cobaan. Kok iso? Ayu ki dikai rupa ayu kan matur nuwun akeh sing tresno ning pacobaan manakala tidak bisa menjaga kecantikannya. Wah. nggih. Menika kasinggihan Ibu Bupati Ibu Bupati Rawuh. Alhamdulillah. Ibu Mbak Tika, Tika. Nggih sembah nuwun dumateng Sugeng Ibu rawuh. Bupati Ibu Diah Kartika Permanasari Nggih, sugeng kula. Nadyanto di tengah-tengah kesibukannya iki mau keliling panjenengane para Oh, dene ngaten. kersa rawuh di Segrumung mriki. Kula nderek panjenengan mbok pilih mangke wancinipun Ibu Bupati kedah minggah panggung kula nderek panjenengan. Nggih, mangke ngentosi komando saking panitia. Oh, nggih. Ngaten. Nggih. Bu Bupati kajenge pinarak lenggah jeneng. Sugeng lelenggahan rumiyin Ibu. Nggih. Sugeng kula. Bahasa Indonesia. Priwe Bahasa pripun? Indonesia kali Pak. Ibu Oh Bupati. nggih. Piye Lek? Ibu selamat malam. Saya ikut silaturahmi ke Boja Ibu Kanten Segrumung. Semoga semuanya diberikan keberkahan, bahagia Amin. lahir dan batin Ibu. Iya Ibu. Perkenalkan Ibu, saya Princess Aprilia dan ini kakak saya Mas Sukimin Ibu. Iya. Pateni kuwi. Piye ta jare bahasa Indonesia perkenalan jenengmu sapa? Perkenalkan nama saya Mimin Saputri Ratu Onggo Inggi Pringganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arka Dewi Kuswardono. Walah. Lho nyatane ya iki lho, Apri ketok ya cantik kaya ngene ngelokne kowe Sukimin. Jenenge asline sapa? Panut. Lah, Bro. Panut itu cok cantik. Kan mohon maaf dumateng mohon izin Ibu Bupati, ini kedua-duanya ini dari Klaten. Memang kalau dilihat parasnya seperti widodari, cantik sekali. Namun di dalam jarinya ada lato-latonya Bu ini. ini sanes Nyatane, Pak. lato-lato. Lah apa? Kutil. Nyatane panitia yo ngersake awake dhewe kaya iki stinden jauh hari Mas Anom iki direwangi salat malam lho. Mas Anom panitia niku. Nggih Mas Anom ngate bintang tamune sapa ya? Bintang tamune sapa ya? Salat malam ketemune Mimin. Ora kok Sukimin. Keprok. Lah Ket mau ngetahi Mbak Yuni terus lho, kapan aku payune? Mula nganti umur mes 50 urung payu mergo ngene iki kandhanono to Mbak Mimin. Lah, pripun? Najan kaya ngopo lan kuwi Mbak April lak pernah juniormu to. Nggih. Lah ngono dikandhani piye carane supaya beretika duwe tata krama tetep njunjung tinggi kepada yang lebih senior. Lho kula kurang beretika pripun lho? adat ketimuran ingkang sepuh menika padhe dihormati. Hormat. Mbuh tangga, mbuh pakne gedhe, mbokne cilik, paribasan kita harus menghormati. Men ana pilahe endi adat ketimuran karo adate kono-kono. kuwi. Jes. Lho aku ki kurang bekti piye karo kowe. Angger kowe masuk angin, aku ya gage-gage langsung tilik. Tilik ora mara wong tok. Iya. Ya tak gawani gula, teh, roti Roma kelapa. Iya cocok. Sak blarake, sak bajing-bajinge tak ketutke. Kok Patenon aku Bri. Nggih, barangkali mohon maaf mohon izin dumateng panitia kalau memang sudah waktunya Ibu Bupati untuk paring dawuh saya persilahkan monggo. sampun Nggih. sumadya. Oh nggih, sampun. Nggih. Mohon nuwun sewu. izin Ibu. Mari kangen Mas. Ayo pelok 6 coba kaya apa nggih. Niki. Jebul kae.
lenggah sedaya nyuwun tepuk tangan untuk Ibu Bupati Kendal rawuh. Selamat malam Ibu. Selamat malam. Mohon izin, monggo Mbok menawi basa Kalau desane ada yang mau napa? disampaikan barangkali. Mohon maaf Bu Bupati. Jenengan tadi salaman sama ini apa enggak? Bu Bupati itu wicaksana. Nggih. Jadi sudah tahu. Jadi salamannya begini. Ya benar karena bukan mukrimnya ini Bu. Nggih. Nggih. Silakan Bu. Nggih, matur nuwun waktunya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sami sehat nggih? Nggih. Alhamdulillah. Yang saya hormati Ki Dalang Cahyo Kuntadi saking Karanganyar nggih. Dan yang saya hormati juga para pangrawit saking Karanganyar juga. Nggih. Dan ini para waranggono yang cantik-cantik. Ini cantik nggih. Cantik nggih, Bu. Saking Karanganyar juga. Karanganyar, Nggih. nggih. Dan ini bintang tamunya Injil Ibu cantik juga. Mbak Sinten menika. Dalam Mimin Bu, saking Klaten. Mbak Mimin yang cantik. Cantik ya. Pak D niku, Bu. Menika sinten? Kula Apri, Bu. Oh, Mbak Apri. Nggih. Nggih. Bintang tamu Mbak Mimin apa Mas Mimin ini? Kalau di panggung Mbak Mimin. Oh, Saya iya. memang tidak cantik Bu, tapi kata bapak-bapak saya menarik. Oh, siap. Pak pengen jambak. Nih, dan yang saya hormati Forkopim Kamboja, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil, dan juga Kepala Desa Meteseh dan seluruh perangkat desanya, Bapak Kadus dan juga Kepala Desa sekecamatan Boja yang berkesempatan hadir dan juga Poro RT, RW, kemudian BPD dan lembaga desa dan seluruh organisasi masyarakat desa Meteseh dan juga ibu-ibu PKK, kemudian juga sederek-sederek para tamu undangan yang berbahagia yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu dan tentunya seluruh warga masyarakat desa Meteseh dan sekitarnya yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Amin. Alhamdulillah, marilah senantiasa kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang senantiasa memberikan kepada kita rahmat dan karunia sehingga pada kesempatan malam hari ini kita masih bisa bersilaturahmi, berkumpul bersama-sama di lapangan Dusun Segrumung ini untuk menikmati pagelaran wayang kulit pada kesempatan malam hari ini dalam keadaan sehat walafiat. Amin. Dan sholawat serta salam senantiasa tercurahkan kepada Nabi besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam beserta keluarganya, sahabatnya dan seluruh umatnya hingga akhir zaman. Semoga kita semua tentunya termasuk golongan umatnya yang mendapatkan syafaat di hari akhir kelak. Amin ya robbal alamin. Bapak Ibu para hadirin yang berbahagia, alhamdulillah pada malam hari ini kita bersama-sama menikmati kemeriahan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia, di mana bulan Agustus ini memang bulan yang sangat bersejarah bagi bangsa Indonesia. Nggih, Mbak Mimin. Injil leres Bu. Nggih, Ibu. Ibu terpukul sama saya. Gimana Bu kok kelihatannya kok gilo ngoten jenengan? Kok gila pripun to? Ibu kagum ya Bu sama saya ya Bu. Ibu itu terpukul. Terpukau. Oh, terpukul. Bulan di mana bangsa Indonesia merayakan hari kemerdekaannya, di mana kemerdekaan ini diraih oleh para pejuang kemerdekaan dengan penuh perjuangan yang sangat berat, di mana mempertaruhkan jiwa dan raganya. Oleh karena itu kita semuanya bersama-sama untuk
merayakan kemeriahan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia dengan kegiatan-kegiatan positif yang bermanfaat dan tentunya memberikan keberkahan pada kita semuanya. Amin. Dan sekaligus ini Hari Merti Desa. Merti Desa, Desa Meteseh. Oh, Desa Nggih. Meteseh. Kegiatan Merti Desa ini tentunya juga sebagai wujud syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas karunia yang telah diberikan Tuhan yang Maha Esa, Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua, karunia berupa kemakmuran, rezeki, kesehatan, keselamatan, dan juga karunia-karunia lain yang telah kita nikmati bersama-sama ini. Dan alhamdulillah kegiatan ini puncaknya diadakan kegiatan pentas wayang. Pentas wayang ini tentunya sebagai wujud upaya untuk pelestarian wayang yang merupakan salah satu pilar kebudayaan nasional, merupakan warisan yang tak ternilai harganya. Dan saya juga mengucapkan terima kasih dan apresiasi kepada Desa Meteseh ini beserta seluruh panitianya yang telah berupaya juga untuk nguri-uri budaya sebagai wujud perhatian kita kepada budaya Indonesia yang sangat beragam dengan keunikan masing-masing. Tentunya agar supaya anak cucu kita tetap bisa menikmati budaya asli bangsa Indonesia. Dan pada malam hari ini kegiatan wayang kulit ini dan kegiatan pagelaran wayang kulit ini juga merupakan salah satu media massa untuk memberikan informasi dalam berbagai hal. Dan juga tentunya Pak Kidalang nanti akan memberikan lakon yang menampilkan filosofi dan moral untuk kita semuanya yang tentunya sangat bermanfaat untuk kita bersama. Dan tentunya ini kegiatan pagelaran wayang ini merupakan ini tontonan yang hiburan. Pagelaran wayang ini merupakan hiburan yang berwujud tontonan yang mengandung tuntunan untuk memahami tatanan yang tentunya sangat bagus apabila kita terapkan di dalam kehidupan sehari-hari kita. Karena itu marilah kita bersama-sama menikmati pagelaran wayang ini yang tentunya nanti lakonnya dari Pak Kidalang yang akan ditampilkan akan memberi pesan-pesan moral, pesan-pesan yang positif bagi kita semuanya. Demikian Bapak Ibu semuanya yang bisa saya sampaikan, dan kita semuanya berdoa agar supaya kita semua diberikan keselamatan, diberikan umur yang panjang, diberikan kesehatan, dijauhkan dari segala mara bahaya, dan tentunya diberikan kemurahan rezeki yang berlimpah agar supaya kita semua bisa membantu sesama yang membutuhkan. Dan tentunya semoga semuanya putra putrinya diberikan putra putri yang soleh dan solehah, semua usahanya juga baik. Di sini rata-rata pertanian dan UMKM nggih Pak Lurah. Nggih, semoga Desa Meteseh ini juga semakin maju sehingga tentunya kesejahteraan masyarakat Desa Meteseh ini akan terwujud. Nggih, demikian Ibu Bapak semuanya, para hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Terima kasih, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mohon izin Ibu Bupati,
apa diperbolehkan saya ada sedikit pertanyaan? Nggih. Mohon maaf nuwun sewu. Menurut informasi dari masyarakat Metese sini bahwa panjenengan itu sering rawuh atau hadir di acara wayang kulit yang digelar oleh masyarakat di Kabupaten Kendal. Itu sebabnya apa Bu kok sampai seperti itu? Jadi sebelum saya di kepala daerah, saya sebelumnya di DPRD provinsi. Oh iya. Dan di DPRD provinsi ada kegiatan metra, yaitu media tradisional. Kegiatan sebagai wujud pelestarian budaya lokal. Dan setiap kami mengadakan kegiatan tersebut, masyarakat ini banyak yang antusias karena mereka juga berharap para pelaku seni, terutama ini untuk pelaku seni tradisional, untuk terus dilibatkan di dalam kegiatan-kegiatan yang ada di pemerintah Kabupaten Kendal. Dan tentunya sebagai wujud perhatian saya sebagai kepala daerah di Kabupaten Kendal, apabila ada kegiatan-kegiatan pentas kesenian tradisional, tentunya berusaha untuk hadir juga. Luar biasa, cinta terhadap budaya ya Bu. Siap. Berarti kalau wayang itu sangat banyak manfaatnya untuk masyarakat. Iya. Tapi saya mohon maaf belum begitu percaya kalau jenengan belum nanggap saya Bu. Siap, nggih. Marketingnya jos ya, Le. Saya sudah dapat nomor kontaknya Ki Dalang Cahyo kali panitia. Alhamdulillah. Tanggal berapa Bu? Saya bisa Bu. Insya Allah nih Kabupaten Kendal nanti kedepannya akan sering menampilkan kesenian-kesenian asli Indonesia yang tentunya ini sebagai wujud perhatian nguri-uri budaya lokal. Elok, tepuk tangan untuk Ibu Bupati dan pemerintah Kabupaten Kendal. Di tengah-tengah kemajuan teknologi yang tidak terbendung, generasi-generasi muda ini kan semakin mudah mengakses budaya asing. Yang tentunya tidak semua budaya asing cocok dengan adat ketimuran bangsa Indonesia. Luar biasa. Karena itu untuk terus melestarikan dan agar supaya generasi-generasi muda kita ini mengenal kesenian tradisional asli bangsa Indonesia, memang sudah seharusnya kita sering menampilkan kesenian-kesenian tradisional ini. Kalau sebenarnya mohon izin Bu, kalau wayang kulit itu aslinya kan hanya dalang, terus sinden ini sama para wiyoga ini loh Bu. Ya, itu hanya itu sudah cukup. Jadi nggak pakai mimin apri nggak masalah nanti kalau di kabupaten. Bu, saya ikut ya Bu. Kalau nggak ikut nanti Lekmen balik ke Bangjo lagi loh Bu. Bukan masalah itu. Terus? Beliau senang berbagi rezeki dengan siapapun tanpa harus membeda-bedakan. Semua mempunyai hak sama di mata hukum dan pemerintahan ya Bu. Saya juga berhak mencari nafkahnya Ibu. Nanti kalau hari jadi misalnya wayangan, kalau menghadirkan mimin sama apri harus diperbanyak itu Satpol PP-nya Bu, karena saya sudah punya SIM kok Bu. Siap, nggih. Sampun Ki Dalang. Terima kasih. Ini suara saya habis karena tadi malam juga habis nyinden. Masya Allah. Matur nuwun. Sekali lagi tepuk tangan untuk Terima Ibu kasih. Bupati kita Bitika. Ibu Haja Tika, matur sembah nuwun. Sembah nuwun, Ibu. Sehat selalu Ibu, Sri Kandinya Kendal. Betul. Biayanya santun alus kaya aku ya. Telek kowe. Ibu lho, aluse nyoto, nyata. Dan ketikane wijang jelas mudah dipahami banget. Kalau pamine kaya Mbak Mimin ini ngagem nun sewu ya, ngagem kudung terus gamis kados Bu Bupati ngoten ketok ya luwih cuan. Lah niate wis salah sik. Lah apa? Nganggo jilbab, nggo kudung, nggo nutup aurat. Lah niku apri kalih Mimin nggo nutup kala menjing rak ya salah sik pisan. Dadi semuanya itu diluruskan niatnya. Apapun lanjen ora diluruske niate, oh aku tak nyumbang kae ben diarani wah menika pun klentu. Oh aku nyumbang nggo bantu kae nggo pengenteng-enteng menika menjadi ladang ibadah. Oh, nggih nutupi apa mau? Kala apa? Kalau menjing. Nggih, lek Larso lek ngarani jare amandel. Jadi semuanya itu diniatkan ibadah, diluruskan niatnya. Betul. Panjenengan itu kan nemen sewu, iki apa Nduk?
pekerja seni, diniatkan untuk mencari nafkah, untuk keluarga, mereka menjadi ibadah. Betul. Apapun kebaikan, pekerjaan yang diniatkan karena Allah mereka adalah ibadah. Weh. Rewang yo ibadah, olahraga yo ibadah, menyuapi istri yo ibadah, ngomong yo ibadah. Jadi ibadah itu tidak hanya sholat, tidak hanya ke gereja, tapi berbaur, bersilaturahmi itu yo ibadah dengan catatan niatnya baik gitu loh. Berliwat Taman Unyil kok terus wijang men. Yo kene ado. Nggih, niki enten dawuh saking Iji. Bapak Ngateno, saking Bapak RT. Ngateno? Nggih, RT 3 RW 7 Segrumung minta lagu Roro Jonggrang buat Mbak Apri Mimin. Nah, Anjir. terima kasih. Tegesipun dengan dipun kersakaken jenengan berdua. Iya, ya mereka saestu napa mboten? Lho niki Kula mangka wae piyambak. piyambak ngomong kawe-kawe. Ayo ngono. Kok Ence, rapat soyonan. Mbak Apri cantik tapi hanya luarnya. Kalau Mbak Mimin itu cantik hatinya. Wacanan Pri. Mbak Apri cantik hatinya, tapi tidak bisa digunakan. Lho ya kuwi ra iso gunaknya ora padha. Padha. Oke. Niku Roro Jonggrang sing Ence, dikersake. ence, Pak. Berarti duet no jenengan. Duet. Duetnya Sing dadi dadi lanang sapa? Ya kowe no aku tok wedok kok. tenan. Ya wis kowe wedok. Bar ditantang wedi ora. Oke. Aku kembali kepada fitrahku kok. Waduh. Ya. Lanang ya sing gagah no. Maksudnya ngandani kowe lho. Ini jane sebenarnya ini terlepas ada yang pro kontra suka tidak suka. Janipun menika nggo pengeling-eling buat pria. Loh, Apri itu kan cowok, Nggih. tapi kok bisa cantik? Berarti istri panjenengan, garwa panjenengan nang omah ki nek disayangi, digemateni, dicukupi nafkah lahir batine, tidak disia-siakan juga menjadi cantik. Nggih. Ojo golek kecantikan di luar sana manakala bojomu kamu sia-siakan. Nggih. Loh. Tur pesane ora ngono. Apa? Aku dandan ngene yo pengiling-iling kanggone wong lanang. Apa? Nek nyawang wong wedok aja mergo rupa, Lah iso. aja mergo body. Terus? Rupane ayu. Lah nek rupane ayu, bodine apik, dibuka isine padha, ora nangis. Malah kaya anu ya. Ora Jabut malah- bonggol pohong. Ora malah Lah dikudan. iya, makanya jangan sesuatu yang instan, hanya lihat casingnya aja. Basan dibuka terus dikudang. Alah giyong, Mbak. Giyong. Mbak Apri kuwi lho, Mas Imam nganti guyu malah. Niku wae lho, kula lenggah teng mriki lho pun di eye contact terus lho. Malah. Nggih. Iya. Sik Roro Jonggrang ki lek enek fragmene to. Encik, keperan to. wonten, wonten. Lah, Kakung sapa sidane jenengan? Yo golek Niki no. Ya ora iki ae, ayo sitoke Roro Jonggrang. Kowe dadi bondang. Aduh Bandung. yo kok piye aktingnya ora dadi aku wedok kok tenan. Langsung aja. Langsung. Oh, nggih, Langsung. siap. Nggih. Siarke sik kowe MC kok lanang kok dadi MC sik. Oke, diucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ayo, Ibu men. tamu undangan yang terhormat, kali ini sebuah request lagu dari Bapak Pak RT 3 menghendaki sebuah nomor lagu Roro Jonggrang hadir bersama cantiknya Kota Klaten, Princess Aprilia dan tentunya Sugimin. Baik, dihadirkan. Mangga yo dadas. Iya, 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 iya. Cengkak iya mas. Yo. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora bakal yen aku nandang kasmaran. Was kadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Cakap gandeng kowe aja ku melungko. Perang iki Barang iki kanggo kundurung rampung. kula mati. Kula mati Kang Mas Prabu
damar moyo aku duwe aji sakti Bondowoso lara jonggrang manuta sun pundhut garwa sapa bandung aku duwe bebana candi sewu sawengi kudu dadi iya jonggrang banyu wondo sayo lara jonggrang kowe pancen ayu tenan yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah barang kula kowe dadi wanita Belokati Kang Mas Prabu Bupala Kang Moseda Labuhe Wono Segera obat-obat kowe wanita keparan ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Bondowoso lara jonggrang manuta sun pundhut garwa aku duwe bebek Candi Sewu sawangi kudu dadi iya jonggrang banyu wondo sakuruti Sampun pamuritan Pak RT 3. Nggih. Sae sanget saking Pak Ngateno niki. Pak Ngateno. Mugi-mugi saged kinarya panglipuring penggalih. Oke Pak Kepala Desa ngersakaken menapa nggih nyun pirsa Jas, para pamirsa ngersakaken napa ya nyun pirsa sliramu. Klebet Pak Camat ugi kepareng rawuh. Pak Camat ugi rawuh. Jajaranipun Saking Koramil, saking Polsek. Polsek. Kok dengaran kowe rawat diro Pak polisi ya lek. Saiki ora to Pri, masa jahiliyah kan sudah berlalu. Ya selak wedi nek kegaruk. Tapi polisi iki senjatane loro lho Pri. Pak iso loro? Bedile loro. Kok iso loro? Bedil dinas kuwi iso mengurangi jumlah penduduk kanggo wong sing jahat-jahat diduar. Berkurang jumlah penduduk. Lah sing siji? Sing siji bedil pribadi kuwi iso nambah jumlah penduduk. Ya tergantung tergantung lek ditembak. Lah kok apa? Lah nek sing ditembak kowe apa ora malah tempuk peluru do peluru. Mentahi Mbak Yuni ae ket mau. Dosa lho kowe mriki aku. Ket mau aku tak mentahi terus lho. Lah piye to lah kowe iki kok tergantung lek ditembak. Mediane iya kok. Nek ra jahat ya ora ditembak ngono kuwi jenenge pengayom masyarakat kok beliau. Iya. Lan ugi niki disusul kalian adik kula saking Biting niku Mas Adam. Oh menika Jadi izin. ning kumpuli kendang niku. Dadi kanca-kanca men preso. Dadi logo Madangkara iki sing ngerancang niku Mas Adam niku. Weh. Kyai saka kene, kyai saka Kendal. Oh malah. Kendal. Derek pitepangan Mas Adam kersanipun le salaman kersanipun. Angger ira rada motok kok senane. Niat kula silaturahmi Mas. Perkara yen ada niat lain nggih monggo kan ya jenenge. Aku gambaran piye ngono ya Mas. Wow, iki lek kon nglukis sak sae niku Mbak Mimin, saestu nggih. Jenengan
Jangan kaya dilukis nang Titanic lho mrigot ngene. Kadang kalau pihak aku nek nyawang aku kok ngantek anu ngelekidu ngono iku apa ya, Jas? Arep ngidoni kuwi berarti. Niki dari Pak Mudin. Pak Mudin Segrumung minta lagu sambil kemangi. Nggih. Coba Mbak Birgita ngancani Mbak Mimin, Mbak Apri, Mbak Birgita. Gadis Kediri, Jawa Timur. Coba yo tukung hormati Mbak Birgita Ayu sarjana seni saking Kediri. Yo. Kok nek sing aku ngono kok ora ada seneng ora ada semangat ngopo ya? Lah kowe nek ngene rasa muni wek-wek. Apa Loh, sapa? coba nek Birgita wek mesti tukang kendang jaiponge mesti nyaut. Wek. Ya Birgita coba aku. Cedek inja. Siap ya, Mas? Wek. Mas Imam Jan ra kedhe Pak, Mas Imam Pak. Ya Allah, Mas Imam Jan. Ora Birgita apik, iki mau Mbak Apri ya apik. Lah iki maskote ya iki mau. Ayo. Saiki Dedek ya, Mas. Nggih. Ayo, Lek. Tolong Dedek diiringi ya, Mas. Kaya apa? Iya. Ngopo kok underestimate banget karo aku to? Dikira aku ndak ada kemampuan ngono to, Mas. Semua orang itu punya kelebihannya masing-masing, Mas. Jangan memandang sebelah mata. Yo. Wek. Yo dibudalne yo. Mas nyun sewu. Meskipun penyanyiku ndek masalah pribadi karo aku. Sampeyan arep seneng karo aku ora tak legani. Jangan dibawa ke ranah panggung to, Mas. Ranah Sopo sing private seneng karo sampeyan? menika sing kendang jaipong menika. Masalah pribadi karo nang panggung iki mbok dipilah. Nek semuanya itu hancur, Mas, kacau. Iki sing ngendang Misale kowe ra matuk karo prinsipe Pak RT pamane. Terus kowe karo Pak RT mungsuhi, ya kleru to, Mas. Iki sing ngendang jaipong iki Sing seneng kendang kowe. jaipong karepe aku. Maaf. Mas. Duga-duga le Pak Demu kok mbok seneng iki piye kok. Kok Pak D piye to? Omonganmu lho, Pri. Wis diandan cantik kok Pak D. Maksudku main pilah ngono lho. Jangan karena hanya kok tidak kleru ya, Bri. Jangan hanya karena kita itu beda, ibaratnya idemu rata anggo, terus kowe langsung benci aku tuh salah. Dalam komunitas apapun enggak untuk kemaslahatan bersama, untuk kebaikan bersama, kita harus legowo nek ide kita enggak dipakai. Ya wis yo baleni ya wek-wek yo baleni. Ndak nesu. Subani Mas. Ayo, Pak, ayo. Abang siap ya, Bang? Iya. Siap, Pak D, yo. Wek. Kok kayak majalah eblek to, Bri? Mas, kono ndok bacotno dhewe. Wek-wek kok mak kaya ngiring ketek ogleng. Padahal panitia segrumunge ngendika, Mbak Mimin jenengan kedah hadir. Pripun nggih Pak, kula janipun schedule kula kan Agustus padat banget. Kedah. Apa kok le? Tasku dhewe neng ndi kok. Wong marah ki wuto kok. Sampean aja salah Mbak Mimin, sampean aja salah. Kenapa lek Mbak Birgita karo Mbak Apri mau joget wek-wek digedangi apik to, tabu apik to. Sampean ki kan menyesuaikan karo jogeten jenengan. Amit sewu lho ya, lek Mbak Birgita, Mbak Apri jogete kan apik. Gemulai ngono kuwi. Lah sampean lek mau nyedit terus kaya ndodok. Lah kuwi karo mentok karo dobol kuwi tadi. Saya enggak mau seronok kas atau adat ketimuran. Waduh, timur laut. Telek men. Masnya
dadi wong wedok Indonesia sing kaya ngopo ngono lho. Apik dienggo ning kono ya mesti apik dienggo ning kene. Kowe nganggo tank top mungkin apik ning wilayah kono ning Indonesia ya aja nganggo tank top. Kalau belum bisa berhijab paling enggak mau belajar pakai baju tertutup ngono lho. Kaya kowe berkebaya. Ora nggo rok mini. Aku ya kan dhisik jahiliyah rok mini. Lah kowe nganggo rok mini aku mah dibagekke karo anakmu. Lah sapa to dipeleti, Mbak? Sesuk nek nang bojo ra pareng melu, ra pareng rewel ya tak selentik nek. Oh ngeten. Nggih. Iki dibawani Mbak Brigita cara Banyuwangen kan sambel kemangi. Banyuwangi, sambel kemangi. Membiat mayung. Nggih, coba. Nggih. Membiat wedok tenan lho, suarane apik, cocok. Sinden kok lanang tuwa dadan wedok. Wah, wis. Wis ra apa-apa. Innallaha ma'as-sabirin. Aku ora nyebut jeneng iki kok kowe krasa. Ora nyebut tapi ya krasa lho sing lanang gelungan aku kok. Tertua ya. Iya, Pak. Suarane kaya Brigita ngene iki. Ya iso tekan aku memberi kesempatan yang muda biar ada generasi tongkat estafet. Nek kabeh tak monopoli, ayo aku pinter, aku wasis aku. Yang lain diberikan kesempatan apa? Oh, dadi kowe jane ya iso. Jane iso, tapi aku mang wonge mau meneng tuh makninah ae. Mbok nyoba sithik ae. Kersanipun wonten tongkat estafet. Yo, tinikanipun Mas. Nggih. Coba sing apik Mbak Mimin, mergo sampean gurune sinden. Rodok mundur, Nduk. Dadi men pilah. Oh, iya. Biar ada mana yang masih proses belajar, mana yang memang sudah kokoh. Mana yang masih belajar, mana yang hampir modar. Ya, kamu belajar. Bella. Banyu. Kulon gunung wetan segara. Lah kan suarane dadi Sukimin. Ya ora apa-apa kan karakter paringi Gusti Allah. Lor lan kidul, lor lan. Bosak. Yo ke pri. Bapri. Lor lan kidul, alas angker. Jelas. Ayo Pri. hang kelimnya Tenan lho nggih. Belambiang
Monggo sambal kemang ini pun, yuk, dados. Jangan
Birgita Ayu. Nah, ngono kuwi. Lah, kula wau ngajeng lak matur to Mbak Mimin Mbak Apri. Bilih tradisi panitia ing Segrumung Meteseh mriki niki patut minangka conto wilayah sanes-sanes. Dadi yen wayangan niku wiwite malah saya gasik. Nggih, cocok. Kula riyen nate nyobi kalian Abah Kirun Madiun niku bar ngisak 7:30 pun jejer. Nggih. Rampunge jam 2. Ngoten niku malah sekecok. Adik-adik dereng ngantuk, Dereng ngantuk. generasi muda saged mirsani. Nggih, sing sepuh nggih mirsani. Lah nggih, durung mengenal wayang tapi dadi ngerti. Oh kaya ngene. Nggih, sesuk sik iso kerja mboten Nggih, ngantuk. mboten ngantuk, mboten sae sanget. Cocok kula njian. Iya nggih. Dados mangke jeneng pamane rampung ngoten kan iso langsung kondur sik peteng to nggih. Nggih, tasih pedang. Lek peteng ajeng napa? Salat tahajud mangke. Alhamdulillah. Amin. Nggih, soalnya nek peteng niku nggih mriki seneng. Soalnya nek pun keterak srengenge rak bali lanang mriku. Badar jatine wujud. Gumantung cuaca kok aku. Nggih. Nggih, luar biasa. Gentos Mbak Winong Nawangsih. Nah menika nggih. Ayo Ina. Kutak tang tak dang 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 katanya Mas ya men jumeneng Winong Nawangsih dari Tulungagung yo. Monggo Mbak Winong aturan ninggah wonten ing panggung paring panglipur ring para miyarsa mugi berkah Allahumma amin Mbak Winong datang penontonnya pada senang wayangnya kita ya pun tapi Niki lak generasine jenengan Mbak Mimin. ini Gen Z. Mula nggih supaya niki cara anune terarah ngoten jenengan paringi nasihat-nasihat. Pemarah. Karena ini kan juga masih kuliah. Iya. Usianya berapa, Nok? Masih 21. 21 tahun. Ibaratnya Nggih. bunga lagi mekar-mekarnya. Nggih. Boleh pacaran. Pacaran tapi pacaran yang sehat. Pacaran sehat tuh gimana? Misalnya digoncengke, mosok digoncengke ra gelem digoncengke temen cowok boleh, tapi ada tapinya. Gimana? Pakai jaket terus duduknya gini. Jadi misalnya tuh jalan polisi tidur mumbul, dekne gore tok geger. Itu Tapi kan kadang ono sing urung muhrime wis cegemel. Lah itu nyon sewu aja nek iso aja karena bunganya lagi mekar-mekar iku ndak cita-citamu terhenti di tengah jalan. lah tapi itu sehat, iya pacaran sehat. Tapi kan nek madep buri kan itu menyalahi aturan tata tertib Bukan. lalu lintas. Menghadap ke depan tetap badannya, tapi bodinya gini itu gitu ince. toh. Misalnya aku le goncengke, kowe le wedok wedok ngono. ngene to. Dadi Heeh. aja ketamel ngene. Lah terus Ngene, tur nyen sewu pakai baju yang tertutup. Oh, Jangan iya. hanya pakai top kelihatan udele, kelihatan ngene. Sing dipameri sapa? Wong nek ketok mleho, wis ora ono penasarane. Tapi mimin kan tertutup payudarane kae siapa ya? Lah, nanti lho dadi penasaran itu. payudarane siapa Ya ya? lah akan aku cetot oleh Nanti kan gini, kamu. yang namanya berlian ditutup apapun tetap berlian. Gitu loh. Iya iya. Mau lho, kuwi lho Lah, ngomong tapi lho, nek Mbak barang- Apri. Dan- Ngomong lho, payudarane siapa nu piye karo? Lah iki wong isine gur kanebo kok. Yang namanya berlian, barang bagus itu berlian. Tapi batang mbok ditutup ana koran, ditutup ana paribasan, goni tutup ana apa tetep gondo bader nggawa gondo sing apik ngono lho Mas. Dadi kamu jaga diri ya, Nok. Nggih. Contoh budemu iki usia Pripun? 49 tahun, 50 Nggih. kurang 1 lho, masih Nggih. bisa menjaga kesucian dan kehormatan lho. Nek orang sekali ra kuat, aku rupa yo ayu, yo potensial, yo artis kondang populer, ning nyatane iso jogo. Soale wong lanang arep nyerak ya gila kok. Iki kok senengane. Mangke jenengan apresiasi Mbak Mimin Mbak Apri men nyoba lek adate niku pangkur Semarangan sing nembangke lak Bukesi. Nggih. Sakmenika padha kali Mbak Mimin lak perlu regenerasi. Regenerasi, Lah niki nggih. coba men ngaturake pangkur Semarangan mumpung Agustus niki lak haulipun Mbak Narto Sabdo. Nah, Nggih. Tur Kendal mriki lak cedhak kali Semarang. Semarang ya. Coba.
diwanek-wanek iki kendel-kendelke. Bismillah ya, Pak. Ya bismillah. Semangat ya ini. Ilmuku tolong implementasikan yang kene ya. Nggih. Golek ra kuat napase emang tambahi Mbak Mimin napas buatan. Ora bakal aku negake kowe santai, aku selalu di belakangmu no. Coba. Tenang. Mingker mingkur rengu Enggak boleh diganggu tak. Seleh kemeku ya no, ndak ganggu nyaru. Adune Farisa ses metu. Wis sepuh capek. Tak kancani lek. Akarono karenan marti Sing wahing sapa ki mau? Apri. Priyantune koyo ngono wahing kok lanang lho. Wahing lanang lho Apri gak. Asyik. Keceplos. Apri iki jenengan kok ora iso buka anu tenan ora iso nyimpen omong. Lah piye ora boleh kok. Wis saking ganggu gak konsentrasi kok le. Pahing kok iso diampet kowe. Umume. Bar mangan pete to kowe. Ya nang. karenan marti konsentrasi penuh, tarik napas yang panjang karena ini akan melewati nada-nada yang tinggi. You know? Pak Dalang menika Ibu Pati kepareng badhe kondur jengkar saking pagelaran menika nggih. Nggih. Terima kasih atas kunjungannya Ibu Bupati di tengah-tengah warga masyarakat Segrumung Meteseh mriki. Nggih. Semoga selalu amanah dan barokah menjadi pimpinan yang mampu mengayomi warga masyarakat di Kendal yang tercinta dan jangan lupa tetap nanggap Dalang Cahyo Kuntadi. Apri Mimin jangan lupa ya Bu. Tolong diselipkan boleh Bu saya. Iya. Ya nah. Wis lahir lanang. Kok kados bidian jenengan. Sesuk melu campur sariku sukipan musik ya. Sukipan musik. Sukimen panut musik iki lho. Apik. Yo, munggahne neh, Nok. Gelem medun cae. Ayo. Semalang kok ora gelem medun. Apa mau aku le nyuwara kaya winong ki ora telakku bodol ya, Lek. Nggih. Saya coba sampean Mbak Apri, ayo. Iki lho, gen. Ayo, nggih. Lah iso 100.000. Ayo, wis. Ayo, ayo. Ayo.
Sik, lah kok suarane Tarsan sing metu? Lho ben tekan kok. Putri. Ya lanang ora apa-apa, sak kuwate, sak ikhlase. Yo, endi. Penting aja wahing sik lho, ya. Ayo. Dhisik April kuwi tekan lho. Tekan to? Lah saiki ngerokok terus kok terus kowe aja sing wedok ngerokok. Maksud kuwi ngono. Can profesinya kan sindan maksud kuwi mbok ya mangan liyane ngono lho. Ngerokok ning pernapasan terganggu. Napa ngoten iki lho. Terus sing panganan sing peliket-peliket ngono kuwi aja. Nggih to, ora rae to kaya nangka, sayur-sayur kaya apa Ngerokok kok ora oleh. Jepan. Wong wedok ki ya pancen ngerokok to. Maksudnya ki ya disudok. Nggih, nggih. Ayo, Lho, minok ki lho aku gematine raumu. Biasane ku gombal kok. Ayo minok ae. Lah imen mboten to, Pak? Ya ora sah guru kok dites. Mboten minangka Dwijo kan paring contoh kalih kula to. Swanten kula lagi arum dadi. Nggih, monggo arum. Nggih. Lah kok kaya ambulan. Iya. Apik lho ki mau rene lho. Kalah bisa karena kalah biasa. Paling itu kan kesempatan mencoba. Ya boleh. Yo, Cik. baleni neh. Au. Apik. Larasane pas ta jane. Halus banget ya. Menye bahasane halus kok iya. Ben apik berarti kudu wil-wil ngene. Cekeli. Tenang. Ayo Inang. Sinupa Sinukarta Neno. Mreh kratarta pakartine ilmu kang tumrap ning tanah Jawa Aku Agama agemeng ngaji alhamdulillah lancar, sukses. Ses ya. Dipun dawahaken menapa menika? Tembang kangen pamundhut saking Mas Poniran RT 3 Segrumung. Mas Poniran. Ngaturake. Tembang kangen, yuk dados. Iya. Apri siap. Agawe lara
dadi tombo kangen iki nandang buyung Mbak Mimin, Mbak Apri. Injih, keparengipun. Mangke dipun lajengaken wonten ing Goro-goro. Jenengan saged udut-udut riyen Mbak Apri nggih. Karo wahing-wahing riyen. Ayo karo Mbak Mimin ben parisese ben rada pulih.